ibu niku aja kereng-kereng. Sing oleh ndongakno tenan anak sing kathah. Aja sampe ndongakno anak sing gak apik. Niku mangke nek kedadosan sing getun panjenengan piyambak. Senajan anak nakal kok napa sampean ndongaaken saya, ya Allah, anak kula pengen dadosaken anak ingkang sae, ingkang nurut dhateng syariat panjenengan, ingkang pilu dhateng wali dhateng tiyang tepak kalih. Dadi ben dadi apik. Saestu aja sampe ndongakno anak sing boten sae. Boten sae, ngesakaken mangke anake. Sampeyan ndongakno anak apik niku ganjarane gede banget. Anak niku titipane Allah dhateng wong tuwa. Dititipi anak supaya anak iki dados wong sing iso ibadah niku wae. Wa ma khalaqtul insa illa liya'budun. Carane piye ya kon ngaji sing tenanan, kon mondok sing tenanan. Kon nek kabeh semene teko pondok nyampekno ilmune nyangkuni masyarakat. Masyarakat sing durung roh dipedi pengertian supaya kabeh niku ngerti dhateng saripun Allah Taala.